Nek wis jatahmu ngono kuwi ya wis tugasmu penting kok lakoni. Lakoni ngono tok lho. Lakoni wis ora usah ngangen-ngangen barang-barang. Sugih melarat wis ora usah diangen-angen. Nek kok uang-angen wis takono Mas Irfai iki, Mas Fauzi. Kowe nyambut gawe karo mikir duwe malah ora dadi. Konsumenmu iso ilang kabeh. Karena bencetuk konsumen, ekspektasimu kudu badi, padahal wong nyambut gawe kuwi ora mesti badi. Lho tenanan kuwi, senajan aku kudu pengusaha tapi ngono kuwi. Jelas, ha to? Apa wong dodolan iki mesti badi? Apa wong dodolan pentol sempol ibarno masamu mesti laris, mesti payu? Jajal tibakno kadung mau angkat masak akeh udane deres. Ya iya eneke cah gendaan ning pinggir. Ki apa cah gendaan masamu sangu, wong kuwi yo mek gendaan tok. Lah, iya ora? Ora payu to? Lah iya. Lah tapi nek kowe wis paham ilmu iki mang, penting aku nyambut gawe. Iki pancen kodratku dadi menung sugih ora wis